Rasulullah bertanya itu juga akan cuma tentang Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan bahasa kita untuk tentang apa itu semua tentang dunia untuk kita mungkin kita setuju tentang kata syafaat itu Allahumma orang harus setuju yang kami nulio komentar dan dengan mulia apa benar? Yang dulu dijawab Pak para rawuh saya ingkang minulya nopo dereng mulya sampun alhamdulillah ing siang menika kita pasih dalam rangka maulid wonten bulan ingkang luar biasa wonten ulan Rabiul Awal menika Allah sampun anyiptakaken setunggalipun makhluk ingkang luar biasa makhluk ingkang samakih dados utusanipun Allah. Inggih menika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaleres ing tanggal ing dinten Senin tanggal 12 Rabiul Awal lahiripun wonten tahun gajah hafal sedaya ini tahun apa? Tahun gajah sebab diarani tahun gajah apa mbak? Sebab wonten gajah wonten apa? Anjingnya niki salah satu bukti nek menawi Kanjeng Nabi niki disambut kanthi kejadian ingkang luar biasa krono Kanjeng Nabi niki panci dados makhluk ingkang luar biasa. Kira-kira nek lahir ra ono apa-apa niku ya mung dadi wong biasa. Kaya awak jenengan sing dhewe. Krono ono kejadian luar biasa niki lah Kanjeng Nabi niki dados makhluk utawi salah setunggalipun ciptaanipun Gusti Allah ingkang luar biasa. Kenapa kok luar biasa? Sebabipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi luar biasa niki sebab samangkih Nabi Agung Muhammad niki badhe mbeta perubahan badhe mbeta misi yang luar biasa dumateng alam khususnya manungsa sebab alam saat itu tauhid Nabi mangkih kautus kanthi kejadian ingkang luar biasa menika sehingga makin onten syariat onten tauhid ingkang disempurnakan kalian Gusti Allah mawi kautusipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sampun kita aturaken sing sapa kepingin dikumpulke karo golongane para nabi dikumpulake karo golongane wong-wong saleh dikumpulakan karo golongani wong-wong ingkang mati syahid sampun dipun ngentikan kalian Gusti Allah syaratnya namung kali kita pengen dikumpulakan kalian para nabi no, betul? Pengen dikumpulakan kalian para suhada no, betul? Saya itu syaratnya gampang nih pengen ngertos? Ampun sari sari itu tidak ngerti syarat tapi nek kepingin ana menungso kok kepingin dikumpulke karo para nabi dikumpulaken dateng para suhada para sholihin niki gampang syaratnya ngendikan pun Gusti Allah ya menika wa may yuti ilaha war rasulah ya kuwi wong sing gelem taat karo Gusti Allah lan tiyang ingkang purun taat kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gampang lho mboten? Gampil apa angel? Nah, angel apa gampil? Gampil lah. Syaratnya napa namung kan taat kalian Gusti Allah taat kalian Nabi Allah. Taat kalian Kanjeng wa may yuti illaha wa rasulah fa ulaika ma'al ladina an'amallahu alaihim minan nabiyyin
minasyuhada digolongake kaya golongane para nabi. Nah sakniki pripun? Sakniki niki kiambak dalam zaman wonten kawontenan ingkang kados mekaten. Kira-kira mendukung sangat napa mboten? Anggenipun kita iso ningkatake, kita mendukung napa mboten? Nah, kinten-kinten mendukung mboten saat niki. Men cobi bandingke kali tahun perjuangan rumiyin. Zaman revo, terus tidak wonten pengajian ngeten niki. Ora sempat. Mboten sempat mergo nembe berjumpa. Sakniki alhamdulillah, piyambak wonten zaman, wonten era di mana zaman lan era niki sangat mendukung kagem awake dhewe. Untuk apa? Untuk taat kalian Gusti Allah lan taat kalian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaanipun sakniki. Karek awak dhewe iki gelem napa ora? Nggih napa ten? Purun apa mboten? Kapan awak dhewe iki kok jawabe mboten? Ya, jangan berharap mangke iso kumpul kalian para nabi, iso kumpul kalian para soli. Padahal wis jelas jaminane para nabi niku panggonane mboten liya nggih menika wonten swarga. Jaminane para solihin menika nggih mboten liya nggih menika swarga. Jaminane tiyang ingkang syahid niki nggih mboten liya nggih menika swarga. Kepengin napa mboten? Nggih. Teng pundi? Nek swarga. Wong ditawani ya kepengin. Lah nek kepengin kudu wonten napa? Wonten kemampuan sakniki. Nggih. Nek keadaane lingkungane empun mendukung sakniki tinggal kemawane awak dhewe niki gelem apa ora iso taat kaliyan Gusti Allah lan taat karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kinten-kinten saged napa? Insya Allah. Iso 100% napa mboten? Nggih, pun diringkes mawon sakniki. Diringkes. Carane ngringkes piye? Insyaallah nek taat karo Kanjeng Nabi iki ora mesti. Niku mesti ora maksiat kalian Gusti Allah. Nggih napa mboten? Ning gawe mesti nek taat karo Gusti Allah iki taat karo Kanjeng Nabi. Nggih napa mboten? Dadi nek insyaallah taat karo Kanjeng Nabi niki insya Allah taat karo Gusti Allah. Ini belum tentu taat karo Gusti Allah iku iso taat karo Kanjeng Nabi. Mergo ana sing ora seneng karo Kanjeng Nabi. Nggih napa mboten? Ana sing ora seneng karo sunahe Kanjeng Nabi. Ana sing ora seneng karo tindak lampahe Kanjeng Nabi. Onten sing ora seneng karo pengendikanipun Kanjeng. Onten mboten? Niki lho, wonten golongan-golongan sing terbukti. Yo, sanjange itu yo taat karo Gusti Allah, tapi nyatane ora seneng karo Kanjeng Nabi, ora seneng karo dunia itu, corona. Nabi, niki kan aneh, nggih napa mboten? Padahal Kanjeng Nabi niku statusipun mumbai Gusti Allah, nggih menika Khalilullah, Habibullah, Rasulullah, Nabiullah. Statusipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki napa? Gusti Allah. Kekasihane Gusti Allah. Kekasihane Gusti Allah. Kaya ono sing seneng, ngoten. Niki kan aneh napa mboten? Aneh niku dipa. Ya aneh niku mau ta kok. Mula niki lho. Tanggung jawab awak dhewe lingkungane pun mendukung, situasi negara pun mendukung, kahanan pun mendukung. Niki tanggung jawabe awak dhewe supados napa iso mendudukkan Kanjeng Nabi sebagai kekasih pun Gusti Allah sing dadi antane awak dhewe. Dipun ngendikake Kanjeng Nabi niku uswatun hasanah. Nabi ku sing dadi tuladha sing kawon. Apik kautuse Kanjeng Nabi niku apa nyempurnake akhlak li utami makamal akhlak koyo akhlake kuwi do sempur. Napa zaman sak dereng Kanjeng Nabi akhlake mboten sae. Sae tapi dereng sempurna.
Kemudian pun wonten ajaran-ajaran syariat-syariat sangke Nabi-Nabi sadèrèngipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula disempurnakake iki lho penuntute para nabi tugase apa nyempurnakake akhlak. Nek akhlake sempurna insyaallah. Dadi rahmatan lil alamin. Menjadi rahmat di seluruh alam, menjadikan kasih sayang di seluruh alam. Tapi nek goro-goro akhlake ora apik, nyuwun sewu. Terjadi hal-hal sing boten sae, anane ya mini. Nek ora cocok karo wong liya mawon. Mergane opo? Mergane akhlake boten sae. Mula niki tugase awak dhewe supaya iso mendudukkan kedudukane Kanjeng Nabi iki kekasihe Gusti Allah, kecintaane Gusti Allah. Tinggal sakniki awak dhewe iso mendudukkan Kanjeng Nabi sebagai kekasih awak dhewe napa mboten. Saged mendudukkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa sakniki? Ngertos kekasih, Pak. Napa kekasih niku, Pak? Tiang riyin ya rapati mudeng kalian kekasih onone wong yo ketemu karo namake. Nggih mboten? Arek nyedak niku ora wa, paling pol lewat su sumpah. Nggih mboten? Dadi kekasih niku napa sesuatu yang bertempat di dalam hati. Bersemayam wonten hati. Sehingga apa-apa kalian karo kekasih jenengan arek sari kemutan kekasih jenengan tingkah matidur kemutan kekasih jenengan bangun tidur kemutan dateng kekasih jenengan ajeng nyambut damel kemutan kalian kekasih mpun ngoten apa dereng? Nah tadi kinter-kinter lek mau ludan itu pun bimbing pun tiap tamin pun dadi kekasih Kanjeng Nabi napa dereng? Neng pripun, Pak? Sampun teng ati napa dereng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku? Sampun teng ati, ning gadahi perasaan cinta napa mboten? Buktekke cintane jenengan jajane empun. Berapa persen jenengan nindakake sunah Kanjeng Nabi? Nah, iki nek takon niku wis bingung kabeh lek jawab. Ngakune cinta, cinta. Ngakune mahabbah, mahabbah kali Kanjeng Nabi. Ngakune ning ati wis ana Kanjeng Nabi tek dirangkulani ndak lampahi Kanjeng Nabi wis pinten persen jenengan nek lampahi. Pun pinten persen, Pak? 40%? Anjing. 30%? Ampun pinten? Dekok rapi dia ngapain nih? 50%? Menonton pinten persen? Nah, dereng mangertos pinten persen? Persennya itulah ukuran cintane jenengan kalian Kanjeng Nabi. Mboten ngerti kok cintane kalian Kanjeng Nabi. Wah, kulon pun berusaha. Kula pun berusaha nindakake apa sing dadi tindake Kanjeng Nabi, apa sing dadi sunahe Kanjeng Nabi. Pun berusaha, disitulah cinta itu akan tumbuh. Ting mriku nikulah ukurane cintane awak dhewe. Nek kon ngitung nggih mboten saged. Nek duwe perasaan ning mriki iki iso siap. Nek jenengan nganti ora kuwasa cinta karo Kanjeng Nabi, iya kok kebangetan pokoke bangsa. Kebablasan apa kebangetan? Pun tak cerita ini ngampun sari eh? Biasanya nggak diceritani jodoh sari nak yo repot kaya lari alit nih kau tuh diceritani kalau cerita ini menawi Kanjeng Nabi niki luar biasa demen kalian umatipun. Menawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nabi sing sangat mencintai kalian umat umatipun. Jenengan men gumregah lek mahabbah. Supaya ni awak dhewe iso tambah cinta kalian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riyin.
nalikane Gusti Allah niki kan wis menciptakan swarga kalian neraka. Swarga niku papan sing kepenak. Nggih napa mboten? Sing ora kepenak diarani neraka. Kira-kira milih swarga napa neraka? Mantep nggih. Swarga. Mesti mlebu swarga. Yakin mau mboten? Sapa nek rawat dhewe sing arep mlebu mangke. Nggih napa mboten? Gusti Allah niku pun dadosaken wonten swarga wonten neraka. Swarga pun berfungsi nalikane Nabi Adam diciptakan. Nabi Adam dilebetaken wonten swarga. Ning neraka dereng disu sumet. Nek bahasane mriki napa? Murid kene niku napa? Sumet. Ya sumet nggih to, berarti padha kali koripan ya. Lah, nalikane Gusti Allah nyumet geni neraka. Nalikane Gusti Allah niku nyumet geni neraka. Niki malaikat penghuni langit niku geger, Pak. Geger. Iki neraka wis arek disumet karo Gusti Allah, bingung. Dadi begitu neraka disumet kalian Gusti Allah, malaikat bingung. Sami napa? Ajeng matur ning mboten wan. Wonten merga malaikat makhluk ingkang paling taat kalian Gusti Allah. Saestu. Termasuk malaikat menika malaikat Jibril. Bingung pucet malaikat Jibril, wah nerakane wis disumet iki mesti ana bakal sing arek dilebokke neraka. Saestu. Arek matur karo Gusti Allah malaikat Jibril mboten wonten. Akhire kemutan kalian Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yes, wonten niku gambarane wong kesusu-susu wonten niku. Matur dhateng Kanjeng Nabi. Ya Kanjeng Nabi. Gusti Allah sampun muripaken neraka. Wah, langsung Kanjeng Nabi semaput wonten niku. Kanjeng Nabi langsung semaput. Ngapa semaput? Nabi santri. Semaput. Dipangku kalian malaikat Jibril diceritakake malaikat Jibril Kanjeng Nabi Muhammad angkat dateng kan malaikat Jibril ing Jibril tulung digambarke neraka iki kaya ngopo. Malaikat Jibril ngendika neraka niku wonten 7 lapis. Wonten pinten? 7 lapis. 7 lapis. Sing saben sak tingkat iki jarake 70 tahun. Dipun ngendikaken wonten kitab sanes. Panase neraka niku 100 tahun luwih panas timbang panase geni donya. Dadi sak tingkat niku panase 100 tahun luwih panas timbang geni donya. Padahal ana pitung. Nah, pitung tingkat iki kanggo sapa wae? Dijelaske kalian malaikat Jibril sing paling isor, sing paling panas, sing mau kanggo wong-wong sing munafik. Tapi neraka sing paling isa iki kanggo wong munafik. Wong munafik niku napa? Wong sing ora padha antarané lisan karo ati. Dadi nek cara Indonesia niku napa? Ya wong munafik wonten nek tak bingung meterke. Dadi antarané lahir karo batin mboten sam, sami ngakune iman, ngucapke iman tapi adine ora iman niku munafik. Niku panggonané neraka. Paling isor dhewe. Anten boten mriki. Anten. Ya tapi kok ora ana. Jenengan tingali TV di lantaran sing diucape karo polahe niku padha nang mboten. Nomor selanjutnya panggo nerokone wong Nasrani, Yahudi. Nomor selanjutnya kanggo wong sing napa maksiat kalian Gusti. Nah, sing paling dhuwur. Neraka sing paling dhuwur. Gitu. Sing paling enteng. Gitu. Kok kaya kare arek siap ngoten iki, terus sing paling enteng iki. Gitu maksud. Nah, neraka sing paling dhuwur. Begitu malaikat Jibril wangsul dateng langit, Kanjeng Nabi sujud kalian Gusti Allah telung dina telung bengi mboten tangi kejaba kakon iso. Telung dino,
telung bengi sujud kalian Gusti Allah kejaba pas nalikane waktu sholat. Teng sujudnya dongane napa Kanjeng Nabi? Dongane Rabbi ummati. Ya Allah umatku lo. Ya Allah umat lo niku telung dina sujud. Dengan betah sedina sujud ngoten. Iki Kanjeng Nabi saking cintane kalih umatipun piyambake sujud nyuwunke dhateng Gusti Allah wonten umat sing mlebu neraka sedhi Kanjeng Nabi. Mboten namung telung dina, sampunipun wonten iku teng dalem mboten keluar, mboten medal-medal Kanjeng Nabi. Prihatin teng kamaripun, prihatin teng dalemipun mergo ngerti ana kabar nek bakal umat Nabi Muhammad arek ana sing mlebu. Boten medal saking dalam didodok kalian Abu Bakar. Boten purun medal Abu Bakar nangis ketemu kalian Umar. Diceritake nek Kanjeng Nabi ora tau medal. Didodok kalian Umar, Kanjeng Nabi boten medal. Do nangis kabeh para sahabat ngerti kawontenane Kanjeng Nabi kok ora gelem medal. Kepanggih sahabat Salman Al Farisi. Ajeng dodok kurawani zaman Al-Farisi ahli matur dateng putranipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kau Fatimah. Diceritake nek Kanjeng Nabi pun telung dina mboten medal saking kamar. Mboten medal saking dalem. Mpun pinten-pinten dinten mboten medal saking dalem. Anane sujud lan nyunaken dateng umatipun. Akhire Fatimah sowan dateng Kanjeng Nabi, dodok pintu kamar Kanjeng Nabi kanthi ulus salam, assalamualaikum ya Abi. Mirengke suarane Fatimah niki Kanjeng Nabi luluh. Luluh saking tresnane kalih Fatimah. Akhire dibuka. Kaget sedaya harus pirang-pirang dina mboten dahar, mboten muncul, mboten sampe anane sujud. Kita-kita nek jenengan telung dina mboten dahar, mboten munjuk, mboten sarik, wajahe kaya ngono. Nah, luar biasa. Nek awak dhewe nganti ora duwe mahabbah lan ora duwe cinta karo Kanjeng Nabi, kebangetan apa mboten? Nggih. Nggih mboten. Iki tegas saya jawab niku. Nggih napa mboten? Nggih. Wah, berarti kudu duwe mahabbah. Eh, kudu gadahi rasa mahabbah. Nah, saat ini caranya menumbuhkan mahabbah awak dhewe. Nek Kanjeng Nabi wis belok karo umat kados mekaten, saat ini cara menumbuhkan mahabbah awak dhewe dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nganggo apa? Siji nganggo lisan. Siji nganggo lisan. Caranya nek nganggo lisan, perbanyak membaca selawat. Pun biasa maca selawat. Selawat, selawat, selawat ngoten. Ayo nolak kok sholawat ya artinya apa? Eh? Artinya apa nih saya? Selamatan. Ya kudune ya sholat, sholat Allahumma sholli ala Muhammad. Nek ngelenge ora masalah. Ngono nek do melu-melu dadi ning sholawat, ayo sholawat kok ayo payah. Kalau sholawat, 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 sholawat. Maksudnya Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu ala Muhammad. Niku kon ngatah-ngatah. Wonten pepatah Arab, wong sing akeh nyebut iki tandane wong sing seneng. Tandane wong seneng kuwi wong sing akeh nyebut, nyebute. Mula buktikan siji nganggo perbanyak membaca selawat. Nomor loro, nggih menika napa? Derek taat kalian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selalu taat kepada Nabi. Apa sing dadi perintahe Kanjeng Nabi? Apa sing dadi tindak lampahe Kanjeng Nabi? Termasuk ngeten iki. Hudurul majlis ilmi, hadir rawuh wonten panggenan pengajian. Napa meneh kok wonten peringatan mau mau kita aturkan. Man azama maulid sing sapa ngegungke karo hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana lahu syafi'an yaumil qiyamah. Tiang nggo bakal dikantuk syafaate besok dina kiamat.
sing sapa gelem ngegungake lahiripun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kan ana siji seneng, loro butekke senenge, telu derek tindak lampahe Kanjeng Nabi. Niki carane napa? Azoma ngegungake karo lahire Kanjeng Nabi. Mula teng Indonesia ana peringatan mau sing rawuh ngeten iki insyaallah dikantuk syafaat dipun Allahumma amin. Sing ora iso rawuh tapi kirim aqua misale. Iki yo ngejeng insyaallah dikantuk syafaat sama. Yo ana sing ora rawuh yo ora kirim aqua blas yo ana. Ngoten iki yo aja ngarep-arep syafaate Kanjeng Nabi. Iki tok ora ketung ping mriki sare tapi seneng mahabbah ana peringatan mulut rawuh. Oh ana maulud turunan. Niki seneng bukti nih ngoten lho. Kalau niki ngendikanipun Kanjeng Nabi man azama maulidi kanat lahu syafi'an yaumil qiyamah. Sok dina kiamat bakal dipun paringi syafaat. Kok umpama ora iso hadir, ora iso peringatan tapi melu mensukseskan. Ngoten lho. Ana sing melu mensukseskan. Misalipun wah ini nek ngeten iki nek ra ono kerduse kira-kira sare napa mboten. Nek ya ono kerduse wis sare kok. Dino mboten. Nah, ngeten iki kira-kira napa? Nah, kira-kira wah iki butuh ono akomodasi. Ono snack dan sebagainya. Wah, iki bicarane ya aja dipek dewi swargane gitu. Ayo bareng-bareng mlebu swarga. Ayo dibroyo bareng. Nah, akhirnya apa urun? Lah urunane piro terserah sae klase. Nek wis di ngono iki mesti do sidi sidi ae. Iki napa wonten niku koripan wonten niku. Insyaallah nek tetep kok mboten. Mboten ben. Biasane nek ana urunan kok sae klase ya ora oke-okean, biasane sidi sidi ae. Mula sak iki diwalik. Sing penting ikhlas, oke ora apa. Ngoten gitu. Sing penting ikhlas, oke ora apa. Aja sing penting ikhlas sithik. Nah niku wis biasa. Lah engko nek ngoten nggih swargane nggih werna-werna, nggih. Nek jenengan nek udu abang nggih. Swargane mangke bintang 5. Nek lek udu kok ya kiruting dongen ya swargane ya kira-kira sing kebak nyamuk wonten iki kok. Niki membuktikan apa? Membuktikan nek awak dhewe niku nderek tindak lampahe Kanjeng Nabi. Padipun benjang wonten wong sing nafaka kanggo peringatan maulud kados pekaten menika. Niki genjang iki diganti kalian gosi apa? Ka'annama anfaqo koyok-koyok wong sing nafako misale ngene man anfaqo dirhaman sing sapa nafako kisah dirham fi maulidi kanggo peringatan maulud kaan nama anfaqo jabalan min dhahabin fi sabilillah sing sapa nafako lagi sing sapa infak sak dirham kanggo peringatan maulud niki ganjarane padha karo infak gunung sing seko emas. Gunung seko emas. Gede nama alet ya gunung niku. Sangi sore gunung nama? Bukit. Bukit, sangi sore bukit? Gunduan. Gunduan. Jadi gunduan, bukit, gunung. Jadi kan infak sak rupiah niku podo karo infak gede niku gunung sing seko emas. Sing diakam pirang-pirang. Boten gak? Boten gajah. Kok kon jenengan infak sak rupiah padha karo infak gunung emas. Ora mandek ing gunung emas kok fisabilillah. Lek infak gedene gunung emas iki fisabilillah ikhlas karo Gusti Allah. Kira-kira gampang apa mboten? Butuh pirang taun nyambet gawe iso nglumpukke emas sak gunung. Hah? Kira-kira sempat mulu darian tapi kira-kira mboten? Mungkin nggak mboten? Sakit mulu darian tapi kira-kira mboten? Mulu onten mulu darian tapi ini sing enteng. Sing enteng enteng awal, yo enteng duite. Nah,
enteng kok rupa-rupane sepiro sing penting gede ikhlas tur ge lho bandingane gunung emas masa ajeng cilik kan ge pake swargane ya wonten iku lho wong sing nyimpakake sak rupiah sak dhewe hal iku diganjar kaya nyimpake gunung emas kang ngopo peringatan mau disabilillah sisan arek oleh gelar disabilillah niku ora gampang ngira mboten kudu berjuang luar biasa berjuang lahir batin harga harta benda nyawa gitu arek oleh gelar disabilillah sih mula kesempatan ingkang kados mekaten menika kanggo apa kanggo membuktikan nek awak dhewe iki mahabbah kalian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling ora ya urun kata nama segede urunan ini mah kalau mesen kata arto kalau tak urun kerdusi mau di itu termasuk besok bakal oleh syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mah kalau raiso urun apa-apa isare ming rau mantan meniki niki nggih termasuk umpama ora ana sing rau ndak ya sida pengajian no jadi saling memberikan kesempatan untuk ibadah orang lain sing duwe kesempatan nganggo bondone kanggo bon sing awake sehat nganggo awak gitu sing atine seneng di apa digawe rasa mahabbah kali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulo iki kesempatan iki mergane napa mergane awak dhewe iki mboten menangi kali zamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling sing bejo-bejone zaman iku ya zamane Nabi sing para sahabat menangi kali para Nabi niku paling bejan-bejan lah awak dhewe ora ngerti mboten menangi adoh mangsane adoh zamane mulo kudu apa kudu duwe kemauan lan keinginan sehingga bisa menumbuhkan mahabbah kali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek orang duwe kemauan, tidak ada kemauan, ya repot. Sampean seneng seseorang kok mik meneng ae kira-kira tersampaikan tidak mahabba ini. Kasih tak sampai. Jenengan duwe rasa cinta, duwe seneng, tapi kok mik ngantel wae ora wong malah mingsa, ngira. Balik kanan, terjer, ngira. Kita nek mahabba, nek cinta, ya buktikan cinta itu. Kanggo apa? Kanggo hati ini, paling murah hati ini. Kita apa? Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nek hati ini wis mahabba, terbanyak dengan membaca sholawat. Nek wis maca sholawat, terbanyak dengan ya, tindak apa? Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zaman sahabat Abu Bakar Umar, jiwa raganya dipertaruhkan kanggo kanjeng. Nah, jenengan burun. Jiwa ragane dipersembahkan kanggo tindak lampahe kanjeng Nabi sami napa mboten kira-kira. Sami Abu Bakar siap melindungi kanjeng Nabi saking serangan musuh. Umar ge siap melindungi kanjeng Nabi saking serangan musuh. Awak ge siap menjadi bemper syariat kanjeng Nabi. Siap napa mboten? Siap. Aku ora kan jawab niki. Siap napa mboten? Artinya apa? Artinya menegakkan syariatnya kanjeng Nabi apa sing dadi tidak lampai ayo do dilakoni bareng sakali zaman riye zaman iso abad sing menangi kanjeng Nabi kapan iso salaman, kapan iso musofahah, kapan iso mencium kanjeng Nabi dijamin ora kentok geni neraka, penak nggih to mboten? Mula saking kepinginnya para sahabat iso kemek ngemek kalian jisime kanjeng Nabi gitu ini berbagai macam usaha ono sing jamaah jajar kanjeng Nabi salaman kali kanjeng ono sing perang sing dadi tamenge kanjeng Nabi mulo saking kepinginnya para sahabat iso ngemek jisime kanjeng Nabi wonten setunggalipun kisah ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki gerah sing gerah menuju ke wafatnya kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mumpul akan datang koro sahabat dikumpulkan wonten masjid ngeten iki. Terus sak sampunipun ngoten kanjeng Nabi khutbah wonten ngajengipun para jamaah. Dhe para jamaah kabeh iki kaya ini wis meh tekan mangsaku katimbalan wonten kersanipun Gusti Allah. Para sahabat do nangis. Kanjeng Nabi nembe ger.
Mumpung aku durung dipenang karena kesaliman Gusti Allah, Kanjeng Nabi Daud, sapa sing isen duwe hak adami karo aku tulung diomongke. Tulung dieling, dieling. Sapa apa aku isen duwe tanggungan, apa aku isen duwe utang piutang karo para sahabat tulung dadi elingke. Sahabat boten-boten sing wah. Mergone apa? Mergo karo Kanjeng Tapi saking barisan belakang tiba-tiba muncul salah satu sahabat. Kula Kanjeng Nabi, jenengan tasih gadah utang kalih kula. Abu Bakar pun jeng, jengkel kok ana sahabat sing wani tuntut karo Kanjeng Nabi. Saestu. Di stop kalih Kanjeng Nabi. Abu Bakar wis, iki urusanku karo sahabat kae. Maju. Ditimbali kalih Kanjeng Nabi. Sahabat maju. Jelas nih apa utangku karo awakmu? Nggih Kanjeng Nabi. Ngeten. Nalikane ajeng perang Uhud jenengan nitih unta. Nalikane jenengan nitih unta, jenengan nyabet unta sing kenging kula. Dadi Kanjeng Nabi ora sengaja nuthuk karo salah setunggalipun sahabat. Ah terus karepku kula kepengin bales dhateng jenengan. Sahabat Abu Bakar Umar siap-siap medang cabut. Perang aja ingat dengan Nabi Allah sahabat sing wani-wani kalian jenengan. Orang saya selesaikan. Jika kita pecut, saya coba ngendiri gitu. Jika kita pecut, lagi sahabat ini segera pukul saya. Bantuan-bantuan kasih Nabi Abi, dia pulang berjet. Wah. Sahabat tahu pulang dia berjet, bantuan betul pakai pakaian. Nah, kamu, jenengan gitu. Lepas pakaian. Oh iya, Kanjeng Nabi itu dilepas kali ya Kanjeng Nabi. Terlihatlah dadane Kanjeng Nabi sing bersih gitu. Sahabat niku wis jengkel Abu Bakar Umar Utsman niku wis siap perang ajar sahabat siji gitu. Kewani-wani nih karo Kanjeng Nabi arek napa Mbak? Mbah terus arek nutu saestu. Wis Kanjeng Nabi ndang wis dirampungke. Hak adamku karo sampean, utangku karo sampean ndang bayar. Saya sahabat tahu sebetul pecut maju petute dah dibuang yang baik mencium dadane Kanjeng Nabi nangis kabeh sama jawabe Nabi berikut penghuni surga contoh menungsa penghuni surga ini sahabat saya ini. Contoh penghuni surga ini menika sahabat ingkang napa ingkang mencium dadanipun Kanjeng Nabi saking kepingine iso bersentuhan kulit kalian kulit datang Kanjeng Nabi. Niki wis dijamin ora bakal kena geni neraka. Nah niki apa saged napa mboten wonten pinggiran. Saged napa mboten? Mboten sa saged. Lha apa carane awak dhewe iso mahabbah, iso tambah cinta karo Kanjeng Nabi, iso jaga saka awake dhewe saka geni neraka apa ya ndek tindak lampahe Kanjeng Nabi, ini kumamon buat tersah kata-kata. Lah, napa mamon? Ya Allah, sing ditindakin Kanjeng Nabi iku, sing dilakon, sing dilakon. Kapan Kanjeng Nabi jauh, sopok gelem ngegongki, dino lahirku, mampu bakal dikantuk sahabate, ya dilakon nih. Sopo sing infak kanggo peringatan maulud, mongko kaya infak segede ini gunung seko emas bisabi, lillah ya ditindak, pake. Mahabbah kalian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku bukti, nggih. Niku contoh kanggo sapa? Kanggo awake dhewe sing ora menang zamane Kanjeng Nabi, mboten menangi zamane Kanjeng Nabi. Kira-kira matuk to mboten? Enteng to mboten? Lah, kira-kira enteng to mboten? Enteng. Niki wau kemauane awake dhewe, nggih. Kemauan lan niate awak dhewe supaya apa supaya iki wasallam Allahumma sholli ala Muhammad ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawat Allahumma ya Nabi.
Fatafat minhul budur Mislahus nikmarohaina Qatu ya kekirangan ibu-ibu panggap dan kakak-kakak, monggo sarang-sarang kita nyuwun dumateng Allah mugi-mugi